harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa cah loro kuwi? Saya muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal bang itu. Sampeyan iku dene Tak tuwapuk cangkemmu doan kowe kalau. Kowe do karemu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, "Pun jam 1 pun dugi kok, Pak. Kok nganti setengah 3 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi." pesawat delay ya yang ya. Gile, Pak. Gile. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, nganti Pak Kangko ki yo Halo gone Pak, kurang. Pak mandok wis lho Pak. Ora Kan perkara wis hanya karo ora. sekali tuh Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan yo gone mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kaya ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Heeh. Kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat Oh iya lagi tekan kono. Setan. Lagi teko Pak. Miskom, Pak, Jam miskom. 1, Pak. Masa ya langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho Pak. Sampeyan gak ngesane Pak, ketemu mek sak nyuk. Gak ngesane sampean. Sampeyan yo duwe pasangan lho Pak. Sampeyan yo duwe butuwi lho. Ya Apa ngerti. sampean ketemu karo butuwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho Pak. Yo iso aku yo semek kowe tok. Sampeyan iki kudune ngerteni Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi Pak. Sik tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Momen das boleh musuh cah loro ini. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku Di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurai yoga, nganti pucet. Lah iki ning bis kok mau itu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi marah mangkat. Iya. Heeh, nek kok ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya mong gegujonan, gegojekan ngono lho. Yogane diwisa laras ki wong turah-turah. Oh iya. Sawangen to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia. Sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacahe ana 12. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Dek iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Iki nggih. Makasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DLI niki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki wae? Teng mriki kok Bandung lho kan, pengen ketemu awakmu kok. Oke, halo Bu. Wis tau nang omahmu lho, wis tau nang omahmu Bu Sri. Kelingan ora? ketemune karo mama tapi Karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Nyeluke ibu ini kan mamah lho. lah Mbak Nika kan ngeluhe mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane mang oke. Wis cah loro ki karepmu udah piye? Kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mamah. Ya kan bahasane aku to, Pak. Ngoten nggih. Ribet. Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu. Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali ini kan pun pacaran apa dereng? Wah, aku yang ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Niku pun bener. Tenan ngono ya? Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi ki kok karo aku tak anggap ATM. Adik, ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi. Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? Wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Nah, Ya, Nah. kita juga
saat